Saking keparingipun Bapa pamengku gati sekalian Ibu para tamu, kasuwun hanya kecakan hanipun sami lenggahan sinambi nyerantos putra pengantin putri ugi putra pengantin kakung anggenipun gantos busana. Wanci sampun manjing jam 09.00 langkung 2 menit. Pambiwara sampun angsal sasmita saking para pangarsa bilih pahargyan ing enjang punika badhe kawiwitan. Gumelaring tasakuran walimatul urus ingkang ginelar kanthi prasaja nggih panjenenganipun Bapak Rohmadi Ibu Sunarsi ing pidalem Dukuh Keden Kulon RT 3 RW Setunggal Keden Kali Jambe Kabupaten Sragen Asri Indonesia. Nunggih dawuhipun kusumaning ayu Roro Laila ingkang sampun kajatukrami kalian anak Mas Bagus Wisnu. Nunggih putra saking panjenenganipun Bapak Sutimin Ibu Ngatinem almarhumah ing pidalem saka Tegal Ombo Kali Jambe Sragen Asri. Nderek dedonga dumateng sagung para tamu kakung putri sinedahan. Mugi-mugi putra temanten sarimpit ing mangkih dadosa keluarga ingkang bagya mulya, keluarga ingkang hangremaken, ugi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Katur para kadang pametri budaya campur sari sakrila mijil saking Sragen kula suwun kanthi hambabar ungling ladrang santi mulya pinaka pambukaning kandha. Kula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Saha ambali matur kawilujengan karaharjan minggahipun katentreman mugia kasarira lan kajiwa dumateng panjenengan sedaya lan kula. Para bini sepuh sesepuh ingkang tansah winantu ing pakurmatan, ugi para pangarsaning Dukuh Keden nunggih panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak Bayan, Bapak RT ingkang tansah winantu ing Sukabasuki, ugi para tamu kakung putri sinedahan ingkang tansah winantu ing pakurmatan tan kantun para kadang taruna muda mudi ing Dukuh Keden ingkang tansah kula tresnani.
Saderengipun pahargyan wali matul urus ingkang gelar kanthi prasaja ing enjang punika kawiwitan sumangga nuwun kula dherekaken tansah ngunjukaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun hamaring mapinten-pinten kehormatan kanikmatan saengga kawula panjenengan sami saged kempal manunggal wonten ing wisma pahargyan ing ngriki kanthi kebak kabagyan manggih rahayu wilujeng nir ing sambi kala kawula nuwun nun sewu kala ing mriki pinangka jejering pambiwara badhe ngaturaken menggah urut runtening tata adicara pahargyan wali matul urus ing enjang punika lampahing tata cara ing aspisana ninggal atur pambuka kalajengaken miyosipun putra temanten putri saking panti busana tumuju ing kursi renengga ingkang sampun sumadya ing mangkih kadheraken rama ibu ugi putri Domas kalih cacahe niki panjenenganipun Mbak Ima kalian Mbak Suci ing ajeng wonten patah sakembaran ingkang asma Adik Angger Alika saha Adik Angger Anissa putra temanten putri kakanthi kanthi lolonan tumuju ing kursi dinengga ingkang sajengipun putra pengantin putri enggal daya kalenggahaken wonten ing kursi dampar denta ingkang sampun sumadya tumuli badhe kalajengaken rawuhipun putra pengantin kakung ing mangke badhe kakanthi rama ibu pinangka bapa kadang besan Sutresna ugi kakanthi panjenenganipun bapa Bayan Heru Sutresna tumuju wonten sang ngandhaping pandhapi agung sapunika mangke putra pengantin kakung badhe kapasrahaken tumuli badhe katampi panjenenganipun bapa Badri jumenengipun bapa Badri mangke jinajaran keluarga ingkang sampun piniji ugi panjenenganipun bapa pamangkugati bapa Rohmadi sekalian ibu ugi jinajaran keluarga ingkang sampun piniji paripurna atur pasrah panampi piyai luhur kekalih ing mangkih kalajengaken panggihipun Sirat Maja putra pengantin kalih ingkang badhe kapratitisaken panjenenganipun Ibu Sanggar Tatarias ingkang kondang kalapa mijil saking Sragen niki panjenenganipun Ibu Yustin Griya Ayu dene wekdal panggih putra pengantin sarimbit ingkang piniji ngasta Sekar Mayang sak kembaran ingkang winastan Kalpataru Yejendaru ing mangke badhe kasarira nggih panjenenganipun Bapak Arifin nama panggilan sabentenipun Bapake Anis ngaten paripurna panggihipun Sirat Maja putra pengantin sarimbit putra pengantin sarimbit enggal kagandhek kaboyong lenggah wonten ing kursi renengga ingkang sampun sumadya kalajengaken lampahing tata cara ingkang salajengipun nggih lampahing tata cara nggih kerobongan jangkep ingkang sampun lumampah wonten ing trahing Surakarta hadining rat ingkang punika wonten dalemipun Bapa Rohmadi ingkang pidalem Kedhen Kali Jambe Sragen Asri paripurna kerobongan punapa dene sungkem pangabekten kalajengaken ambalatur wekdal sungkem putra panen kakung boten dipun keparengaken ngasta gegamanan ingkang piniji lolos ageman duwung putra temanten kakung nggih panjenenganipun Bapa Samuji kalajengaken foto-foto pangeston ugi foto-foto pinilih ugi foto-foto saking renceng
encang temanten kalajengaken lampahing tata cara ingkang sajengipun niki panjenenganipun Bapak Rohmadi sekalan ibu badhe atur suka parisuka lumantar para kadang pametri budaya campur sari sakrila pimpinan Raka Mas Aris ngijil saking Sragen Tina atur suka parisuka lumantar para kadang pametri budaya sakrila kasinggeng sawetawis kalajengaken tanggap wacana atur pambagya harja yuwana panjenenganipun Bapak pamengku gati para tamu boten saged matur piyambak nanging nyuwun gungan ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Songsong Agung Bapak Lurah Supiyanto jenenganipun Bapak Lurah Supiyanto ing mangke jilajaran Bapak Supadi punapa dene Bapak Arifin dumateng sagung para tamu kakung putri sinedahan tansah winantu ing Suka Basuki mekaten lan semanten pratelan ing kesingkang badhe lumampah wonten ing enjang punika katur para kadang pametri budaya campur sari sakrila kula suwun kanthi suing ladrang santi mulya kula nuwun Alhamdulillahirabbil alamin dumateng sagung para tamu kakung Mbah Putri ingkang tansah winantu ing Suka Basuki sumangga pahargyan ing wekdal enjang punika kawiwitan kanthi sesarengan maos basmalah sumangga kula dherekaken Bismillahirrahmanirrahim. Parandene para tamu kakung putri sinedahan ingkang ngrasuk agami selain suci Islam kawicaksanan ugi pandonga kawicaksanan kasumanggaken. Pambiwara sampun nampi sasmita saking para pangarsa bilih putra penganten putri sampun rampung anggenipun amulas wadana angkrasuk busana tumunten badhe enggal daya-daya manjing mlebet wonten salebeting kursi dampat denta rinengga ingkang sumadya katur njenipun Bapak pamengku gati Bapak Rohmadi sekalian ibu ugi patah sak kembaran Mbok bilih sampun sametoy gati sawega ing diri katur njenipun ibu juru paes kula suwun putra temanten putri enggal kakanthi manjing miyos saking panti busana tumuju wonten ing kursi renengga ingkang sampun sumadya yen cinandra kanthi mangambar arum gandaning puspa warna